Kadipaten Tuban. Menika sampun kelangkungi. Saktaketipun kuburipun ing kekadang Kanjeng Adipati Rangga Jambi. Rangga Jambi Adipati ing Lumajang. Menapa mboten langkung prayogi kita nyekar langkung tinggal rampung akeh korbanin kawulo ing kraton Majapahit lajeng kersane pun ndak pacotake anggone bakal mapak akeh seminak jiwa monggo kula dherek yen kaya ngono ayo gagak kekalangan. Ya, oh, gagak nggih.
gagak menika tiyang sakit, menawi gagak menika pratandha badhe wonten tiyang ingkang pralaya utawi sedo. Kuwi pralambitane manuk dandang utawa gagak. Gagak. Mila Kanjeng. Mbok menawi mangke kita wedal namung sakedhap mampir wonten papan makomipun ingkang gagak. Menika dados jayanipun Kanjeng Adipati mangungrah perang lumawat wonten ing Blambangan saged ngendharat ingkang putra pun minangka Kanjeng. Wong Sopati ya manuk gagak kuwi pancen ocehe ya kaya ngono. Nggih. Wis lumrah. Mula perkara manuk gagak aja nganti kok gatekake. Ayo, aku derekake. Kula derek kok. Sing meneh janji sapa? Sinuwun Prabu Bramatunjung.
Sinuwun Prabu Bramatungja. Wis ora ana wis bari ana kasedan jan. Mongko kancanmu ora sudi ngladeni kelawan kowe. Mula becike. Baran aja nganti bacot. Yen kowe pengen duwe bojo, tak goleke bojo sing luwih ayu tinimbangane kancanmu. Man kolawali kolompon matur boten namung ngerso penjenengan ngersanipun paman konya paman Sindoro kula boten saged dipun penggak lo man liyane boten liyane paman Ronggo Lawe dados sumpah prasetyo kula lair tumusing batos kula menawi kula boten saged kedhaupan kali kencana wungu kapilau kula boten nyawang kebiare pancen kowe iki wong pan Sindoro Kediri boten mah yen rumangsan kula boten yen pekno tak gaake cukup pos menira boten nanging apa bakal kelakon pun paman astane kumla ampun mah kula yo nggir kumaren sawuh golek komadon liyane boten golek komadon wong wedo boten enten sing ayu kejawi kencana wungu boten lho man gatekake marang pituturing pun paman nanging yen kowe wangkal beren pun pinjane kowe ing kraton aja pas kline kowe tak singkir semanten ugi kula man marango kaya ada mentango kaya gendewa nang ngantos mebalangi kula ugi badhe kula sirna oh ngono tak ajeng apa kowe ngejak apa pangapun tenipun lho man kula mboten sengaja pun inggih lho kalih awake kula man aku ngerti maran nggih yen kowe sira pati prageng tau tati kowe bisa protes sumune winak sumune Umar Jurai ning kowe winak jinggo aja sumangean aja gegeden rumangsa reka para thank you.
kaji wah. Dados elo kaji. Anggo pas sesek. Ana ing papan kene besuk yen ana rejaring jaman katelao watu kok. Tak kira ora ana kahanan sing kaya ngene.
Sabaya pati sapa? Bangsa pati. Kanjen pati sodo pinju sadane kawula ing Kabupaten Tuban. Menika naraca bala ingkang mawa racun boten saged dipun sadhet. Mila kanjen. Piye bangsa pati? Sadèrèngipun kula nderek titip peling kaliyan Jinandika Kanjeng. Siramu mlengo apa Wangsa Pati? Kula niku ora duwe putu sing lagi metek. Duwe putu sing lagi metek. Menawi lair kakung monggo. Kula pasrahaken dados prajurit Tuban. Terus nanging menawi wanita Kanjeng. Kula aturi mundhut lebet pinangka keluarga kraton. Kula nelaken gawe panuwun menawi Jingandika pundhut putra dalaran putu kula ingkang nembe meteng kelairaken dipun tinggal pejah kaliyan Sen Mahipna. Let's go.
Kepeng, poros tinta,
ing jagate pemandangan. Ingkang tetelo ana ngersaning pun kaki sing kok pikir iki apa sekep matur meneng kok menika boten ngertos yen saben dinten kula menika boten saged yen dalu boten saged sate pom jalanan, mungkin yang lebih dipun panas yang gadai laos tondo pitakon dari ono tondo pitakon, gajur rasa muar takon opo, mungkin kulo menikora kedah. Mergo kowe lair ora mlethek saka kayu watu. Umin aku umin. Iki mesti dilairake kelawan si biyo ora ngono to. Nanging wonten pundi kepikir jiwa lan roho kula ya. Takon bapak. Kowe tak wene ngerti yo. Kowe iki yo duwe bapak. Bapakmu iki ora adoh saka kene, Gus. Ora adoh. Bapakmu iki lek hadi ora sampeyan niku. Lho, hadi niku ra sing gacah dak. Ora. Hadi kuwi biyen iki wong tergo. Jor duwe pacar karo wong saka bubuk. Jor duwe anak kowe no lho, Le. Sampeyan iku ampun ujung kalih kula to ya. Ampun kuce kalih kula. Kula menika estu kula badhe tahan ya. Sinten estune ingkang kekir jiwa raka nggih tiyang sepuh kula. Le, wong gedhe jeneng ngono. Ya kaya ngene bobote. Wong linairake jagat raya. Sing lairake kowe ibu sing ngukir jiwa raga iki bapak nalika kowe lair ora ndarbeni kontolan kanthi mung anak ijen tegese anak ontang anting lumunting tunggak ing aren Gus manut lumprah lan kaprahe para kuna para pujangga sarjana sujana sujaning budi wis padha nyabda ele kok menawa ana wong omah-omah
ana wong kulawarga sing duwe anak siji ingkang ingaran anak Untanganting lumunting tunggak ingaren iki kudu diruwak kala. Di Murwakala. Sepuluh aja ya wis. Iki cara kuno. Lah tembung Murwakala. Murwa iki miwiti kala ananing lara. Mula lumrah kaprahe wong duwe anak siji ora diruwat. Besok wong tua loro-lorone yen wis bali ana ngersaning Gusti. Ditinggali bondo, wong tuane ora bakal kuat le. Iki jenenge anak siji. Yen anak loro lanang jenenge anak uger-uger lawang. Yen ora diruwat dadi mangsane Bathara kok. Anak loro wadon semono uga jenenge anak kembang sepasang. Yen ora diruwat dadi mangsane Bathara. Lanang wadon kedono kedini semono uga. Yen ora diruwat dadi mangsane sang Bathara Kala. Ora mung kuwi tok le. Wong nonton ketoprak-ketoprak rong rampung kok do mulai ya dadi mangsane Bathara. Ngantuk ndara mulai to iki kok. Yen ana wong nonton sangune entek kok mulai ya dadi mangsane Bathara kok. Aku tak bloko ya, Le. Ibumu palupi wis kapundhut, wis murut ana ing tepet suci. Sampun sedo ya. Wis gugur, wis mati. Ingkang Rama janjane aku ya ora bloko, Le. Nanging anggomu tawan-tawan waspa. Iki malah saya ndodro, malah saya suwe. Engkang Rama nalika biyen ingkang asta warangka nata ing Majapahit warangka iki wadah nata tukang pranata dadi patih Majapahit ingkang dadi ratu Sang Maha Prabu Brahma. Sira kuwi ora putraning kere maju keling balelongan siji saudon loro saurupan. Sira putrane patih Maudara. Sipating Satrio Satrio ku yen dibabarke sakwinenem tri telu yen digatuke dadi songo
Lah sangang perkara iki mau mapane ana ing jiwa ragane. Apa sebabe tembung satriya sat iki nenem tritelu? Yen dijumlah dadi songo, mula ora jeneng mokal ya Darmos. Damarwulan, sangang perkara wis digawa dening menungsa urip. Bolongane kuping loro, mripat loro dadi papat, bolongan irung loro dadi enem, bolongan tutuk dadi pitu. Sing loro goleki dhewe. Sangang perkara iki mau yen kowe bisa membeng. Bolongane ngripat kudu ndeleng, barang kang bener, bolongane kuping kudu ngrungokno tembung sing bener. Bolongane irung kudu gondho kang wangi, bolongane tutuk ngendika kang bener. Aja waton ngendika. Gus kowe wis umur 23 ing antarane. Coba kowe lumebu lemari kae ana sandangan. Tilarane ingkang rama pate maudara. Coba ya Gus, ngonen dinggo ya ning lemari kepang kae le. Ngapusi duwi elek ha.
sampeyan. Maca gojek kula terus-terusan. Gus, manut tambang rawat-rawat ujaring Sambiwara pinandunging Karna ingkang Rama biyen dadi patih. Iki akeh wong wadon sing padha pelut marang citrane ingkang Rama. Seneng tetulung marang sapa wae ingkang tanpa pamrih iki ingkang Rama biyen. Lah, ingkang Rama biyen ninggali pusaka. Pusaka. Iki jenenge Kiai Kala Nada. Kala Nada. Ini buku dhisik. Kiai Kala Nada biyen manut dongengan. Iki pusaka Majapahit ingkang sinebut Kiai Condong Campur. Ya, Kiai Condong Campur. Kiai Condong Campur ora nate diwenehi mangan yen cara besok dudu jamanmu dudu jamanku. Iya. Iki jenenge diwarang. Ya. Iki kadung entek. Ana 10 warsa ora tau diwarangi Kiai Condong Campur wal saka rangkane. Ilange Kiai Condong Campur dumadi lintang sing jenenge Lintang Kemukus kanggo patokane wong Jawa kabeh. Mula ya, Gus. Lintang Kemukus kae yen mangklung ngulon bakal ana perang gedhe. Yen mangklung idul besok bakale tanah suwut yo tanah Jawa akeh panggeblok akeh lara. Yen Lintang Kemukus ki mangklung ngetan bakale tanah Jawa murah sandang murah pangan. Yen Lintang Kemukus kae mangklung alor bakale ketoprak RT ditanggap karo wong kene neh. Saestu nopo? Lho tenan. Saestu? Oh iya. Le, sapa? Aku mau ngeling yo, Le. Jojo ora. Pusaka iki aja nganti wal saka ragamu. Ya. Yo senajan busana sing kok agem. Iki dijaluk sapa wae? Iki diaturke, diparingke ya. Ning pusaka iki aja nganti. Kaya nganu kaya mebel kita iki marang sakti. Oh, aja. Lah mula kowe tak keparengake leledang ana ing Kutagara Majalengka, ya ing Majapahit. Kersanipun eyang. Majapahit kae ngedekake diri sayembara. Ratune wedok jenenge Dyah Ayu Kencana Wungu ya Sang Subasti. Mbok menawa kowe mengko ketrima. Kowe aja nganti lali karo wong tuwa ya, Le. Kados pundi kemawon, wiwit alit ngantos ageng, tataraning dewasa kula gesang kaliyan kula boten badhe lali dhateng kene. Le. Kowe kudu ngampiri kelawan abdi loro Kakang Sabdo Palon lan Noyo Genggong. Sabdo Palon Noyo Genggong iki ana karepe le. Sabdo iki pangucap Palon Panderek Pamuwus
noyo panderek enggong langgeng. Mulo ya le. Tak pangestuni yang jalinggal. Wajib dawuhe pangeran salat yakti cagake agama mulo ayo padha ditindakno kanthi istiqomah lan sing tumakninah luwe sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayek tingedhoke tindak mungkar magrib lan isa jangkepe prayogane tambah sholat sunae kota mati josembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuasa kepareng sesuk munggah swarga ye padha dielingke
konindakake andan wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat yekti jagae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayek ngedoke tindak mungkar maghrib lan isa jangkepe prayogane ditambah sholat sunae josekrono iku beragama ngelingono ning dunya sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah suwarga sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa insyaallah bakal munggah suwarga. Sing kandha sapa nak rambut gawe suwe-suwe ya bongko. Lho, pasrah bloko wong urip diwajibno budidaya kok. Nyebar godhong koro sabar sawuntara. Maksude? Lho, wong iki diwajibke sabar budidaya. Ngono. Angger sabar mesti mulya. Mulya. Ora ana lah tanggaku sabar kok malah kena kencing manis. Kau itu jenenge kang sabar, jeneng sabar itu dunungi neng ati, ngono. Kabeh ki nganggo parian, ali-ali moto kuningan dilali-lali tansah kelingan, eling-eling eling marang sing peparing. Bapa Suhadi nyunatke anak lanang Mas Jaki sing digadang-gadang. Lho, nanggap ketoprak bengi karo awan, engko nak bar diupahi nganggo batine jenang. Lambemu nak disampluk malaikat iku. Lho, piye? Oh, Pak Hadi iki bakal jenang arek. Lah iya, nganggo dhuwit jenang. Ngono ya, iya. Terkenal jenange. Ya, alhamdulillah. Mula iki mau pitutur luhur pepeling. Ya. Anjen kadang-kadang wong urip iku nak dipikir ya bingungno nyil. Piye? Kadang-kadang sombong nemen kok ya saya suwe ora ana udara ana angin ya glethak. Ngono ya. Anjen nyawa iku sing gawe karo Gusti Allah. Yeah. Sing dirahasiakno ya muk nyawa tok iku. Siji rejeki, loro pati, telu pesti iki Gusti Allah sing nentokno. Wong urip kuwi bakale mati. Nah. Jadi menungso urip bakal mati. Iya. Apa sing pantes digawa mati lan apa sing pantes digawa urip? Apa sing pantes digawa mati lan apa sing pantes digawa urip? Sing pantes digawa mati apa? Siji, iwak greh. Kok iso iwak greh iku? Iwak pindang. Lho. Lah kok pantes digawa mati? Lah iki tumon pindang urip. Oh iya. Lah pantes digawa mati. Sing pantes digawa urip aku ya ora. Apa? Sapi, wedhus. Jal pantese nek digawa urip kok tuntun karo ape. Ning ndi kok nggawa sapi? Ape guyang tak tuntun terus digawa urip. Ya. Kowe ku nak tak critani ora ngono are. Lah piye? Apa jajal menungso iku lho nek digawe cara nyawa ketok. Mun sewu lho ya cara nyawa ketok roh bener matine. Ora tek gelem lho wong sak kumbang kuwukan tek do pacar-pacar bengi-bengi do linggih ratan lengik-lengik ngene iki. Ngono ya, Mas. Jajal sesuk esuk kan linggih kene nak gelem. Lah itu montore liwat endi? Lah iya. Ini sing gerakno Gusti Allah. Nggih. Oh. Kok nyawa digawe ketok do ora gelem do mboten purun. Upamane tak kei contoh ya. Iya. Apa kok nyawa ketok donya ya rusak, ora tek bakal tentrem. Roh matine ngono lho. Ngerti matine malah beneran no. Oh, persiapan.
persiapan apa nih? Lah sing iso persiapan, lah sing ora iso. Ngono ah. Upama nek tak kae contoh elek-elek e. Contoh. Aku awakku dhewe tak aku contoh. Markonya ino batuk kene ono cap stempel nyawa. Iya. Digawe karo Gusti Allah ono stempele gedhi. Markonya mati umur 95 tahun misale. Adek dawa tenane nggih. Ya tak dawakno kekekku dhewe kok. Mbok tak gawe ndek terus disaut tak bablas tak rekoso piye. Iki upamane. Terus Pak Hadi somben sedo umur 113 tahun. Wih malah panjang ya. Ya tak dawakno sing nanggap somben nak mantu ben nanggap neh. Amin ya. Ngene iki perkara nanggap perkara lunga ziarah kok. Lho kok ngono ya? Lho anake kedan dereng dateng kapale telat iku apa? Ngono perkara nonton YouTube. Iya. Sing Pak Hadi jane ora kepengin ketoprak. Ya sapa? Sing nyetek Ibu Sri. Ya lah wis pokoke yen budaya iki apik. Kudu ketoprak. Didongakno sampean sedane umur 113 tahun. Wah iya. Bu Sri Supatmini 116 tahun. Wih, malah panjang ya Bu Sri. Ya sing tukang gawa dhuwit kok. Iya ya. Pokoke ndongakno aja sing elek, ndongakno kudu sing apik. Sing apik. Terus konyol ya tak ndongakno wong kancane. Nggih. Konyol mati umur 41 tahun. Oh, aku jenenge sentimen karo kancane kuwi. Ya kok sentimen? Lho kanca wong liyane 113, 116, sampeyane 95. Alah wong contohe kok protes. Ora perkara contohne aku 50 kok ora genep. Lah nyawami ku wis pirang taun? Kok 41 taun ngene ya Mas Konyek? Umur kuwi 41 kurang seminggu sesuk kuwi lho. Kurang seminggu. Aku ucap aku nak mandi nak iki. Aja medeni wong to. Iki rak conto ah. Conto. Pamane Markonya mati 95 tahun. Iya. Aku dadi wong kumbangno ketoprakne tak bubari tak ora arek wis ora usah ketoprak-ketoprakan aku ngono. Lah kok dikeroyok cah nom-nom gak mau diar kowe. Ya ora iso mati ale aja 95 tahun e. Oh, lah kok lagi diroyok wong-wong bis liwat ngene tak ganjel gegerku. Kowe wani ganjel bis? Lah kepelindes gepeng. Gepeng ilir ya ora mati aja 95 tahun e. Ngerti umure. Lah meneh kok bis wong lampu ngene iki tak mut. Setrum setrum e tak mut. Oh iya, bis mut sampe kaku ya ora mati. Ora mati aja 95 e. Ngerti umure malah. Lah ana kaya awakmu ya udan tangis wong arek seminggu. Kowe muluk sego nangis. Ngocoro gambarmu kaget kowe ya nangis wong karek seminggu. Lho, lah aku ya tenang aja 95. Nanging Mas. Nuwun sewu ya. Aku ngerti umurku kurang seminggu, aku ora susah ora nangis. Lah kok ora susah? Tak syukuri wong umur padha ora melok gawene ae. Ya harus siap pas siap urip kudu siap mati. Lah iya tak syukuri aku umur kurang seminggu ya, ngerti umur kurang seminggu. Ya. Keluargaku tak kelompokno kabeh. Ya rapatno wong ape mati. Kurang seminggu malah. Ya rapatno ora apa-apa. Maro tuwa bojoku tak kelompokno kabeh keluargaku. Tak rundingan ya. Bareng wis ngelumpuk omah kampung tak doli kabeh. Nak wis kelompok kowe rundingan ya. Omah kampung kampung tak dol kabeh. Lah terus duitnya mbok nggo ngopo? Ya tanggur royal sak puasku. Lulu. Gawe ning LI kono. Lulu iki piye iki kok malah nurut-nurut iki piye cah iki? Kowe ku tata ta ora jane. Golek warung-warung kopi sing ayu kono, golek PK elek-elek kono. Ngerentengi PK. Balane kelompok idit bareng ya bocak ngombe. Lah ya gak masalah sing gelem ya ayo. Ayo le ning gone waginan kono ngono. Wis bener ngono iku. Heh? Kowe ku tau ngaji ta ora? Umur kurang seminggu kok. Lah seminggu udah dimanfaatno sing apik. Lah mbok go ngono iku lehmu mati sampe ndak rasa kusnul khotimah. Ya carane ya Mas. Seminggu pirang tak pirang dina? 7 dina. 7 dina ya. Sing 5 dina tak nggo seneng-seneng, nggo poya-poya sak puasku. Sing 5 dina. 5 dina. Lah cek 2 dina. Kurang 2 dina aku mulih. Duitku turah tanggung nyantuni yatim piatu. Golek keseimbangan ya. Ya seimbang. Akalmu kok. Ya seneng ya sedekah ya ibadah. Kok nyumbang yatim piatu kok ngenteni turan duit royal. Mbok diniati sing apik, sing ikhlas ngono lho. Ora masalah, bahagia iku ya penting kok. Oh, lah nek kurang rong dina. Iya. Lah nek kurang sedina? Lah kurang sedina kuwi mau. Detik-detik pencabutan nyawa.
Lah kowe terus piye, Jal? Kurang sedina, bantal kloso guling ya, tak usungi nang masjid. Kurang sedina, ya. Bantal kloso guling sajadah tak usungi nang masjid, alat salat tak usungi nang masjid. Lah kok usungi nang masjid? Aku mati-matilah ikhlas ning jero masjid aku. Aku mati ikhlas nalika ngambung sajadah, ikhlas aku, Mas. Berarti jikok nyawa mlanak dalam keadaan iya, keadaan salat atau keadaan sujud. Ngambung sajadah. Iya. Iya, ya bener kowe lah nek pas mati lek pas ngambung begegek ora rekoso. Iya bener kowe. Lah timbang pas mati pas karaokean gak malah loro kabeh. Iya re. Bener. Malah tak pikir-pikir malah urut kowe. Lah kowe aku 95 tahun ada tak gue kemuti setrum mang lah apa. Lah wong sisa urip padha nggo ganjel truk. Gue tawuran, gue ngemut setrum. Nah, sing apik ya gue kebersamaan ngene iki wujudno kerukunan. Mula ngene ya, Mas. Saiki dituntut pinter wong urip masyarakat iku. Apa kuwi iki kubuan, ya. Ya. Iki najan desa ning Rosok mau. Ya. SDM-nya tinggi. Tamu-tamune ramah tamah. Nyetone pendidikane iki dhuwur, alhamdulillah. Tanom-nom mburi iki mau tak delok wawasane dhuwur, minimal pendidikane SMA. Kene ya. Bahkan ada yang punya titel. Lho, ada sarjana. Oh, ngono. Iya, dokter Randes, wakeh kene iki. Lah nak pendidikanmu apa? Lho, nak aku cukup SMA. Oh, SMA mbok go ngadep karo piyayi kene ya kendhekan nyil. Lah nak aku ya lumayan ora usah tak critakno lah. Sampean Mas ya. S2. Lah apa kok S2? Ya apa? Wong S1 aku pilek kok. Aja ngombe es akeh-akeh, udan panas iki lho. Lah iki omong pendidikan teko ngombe es iki piye? Majurku sampean iki sarjana. Wah, pendidik aku. Iya. Ya nak karo kowe ya dhuwur aku ah. Aku elek-elek iso dhuwurmu. Aku iki mau SMA Mas. Lah kowe SMA mbok ngomong wong akeh ya ngisi-ngisini wong. Sampean apa sarjana ekonomi? SD. Astagfirullahaladzim, SD kayak melepuk. SD karo SMA itu ya pengalaman SD, goblok. Ya dhuwur SMA. Ora iso dhuwur SD. SMA pirang tahun? Lho SMA 3 tahun. Lah sekolah 3 tahun kowe kok melepuk wong aku sing 6 tahun meneng ae. Nek ndi gone ya agar dawa taune iki pengalamane ya akeh nyil ngono. Nggih ngapunten Bu, niki wong koplak ya ngene iki. Kok iso barek koplak lho apa? Yo nak SD ku yo 6 tahun, nak SMA 3 tahun, SMP 3 tahun. Lah iso SD ana sing 7 tahun kok. Lah anakku 7 tahun kok. Anakmu 7 tahun. Berarti ora munggah setahun. Sing ngomong sapa bocah tak takoki lho Le kancam kelas 6 wis rampung kok kowe kok nganti 7 tahun. Lho aku dikasihi guruku kok Pak ngono. Iku jenenge bocah bodoh lah lho. Mula tetembungane wong Jawa ke bener. Wit-witan ki metu wae nak ceblok ora adoh saka wite. Lho ngono lho. Alah, nak bapake bodho anake yo holo-holo. Ora mesti ya iku unen-unen ndek jaman taun kuno jembok nggo taun 2017. Iku mesti. Iki jaman IT ya jembok war-warna ngono. Wit-witan ngono iku ya metu wae nak ceblok ora adoh saka wite. Ora percaya aku ah. Ora ngandel aku. Mesti kuwi. Lah nek pasar Muria yo wae dak pirang-pirang. Lah wite nang ndi? Ya iku lho ana ganyong ana gedhang ana sempari jotho ning kono roh kowe wite. Maksudku ora ngono nyek, maksudku ngene Kang, ya. Kacang ora ninggal lanjaran. Angger lanjarane bengkong, kacange ya melok bengkong. Ngono. Kowe yakin? Yakin kuwi. Aku ora yakin. Lho, lah kacang Garuda udah saksakan. Lah lanjarane nang ndi? Aku omong karo Pak Camat ora bingung ngomong karo bekakas ngene kok bingung aku. Lho sekolah karo gak padha levele ya ngono. Wah gayane. Maksudku ora ngono lho, Mas. Sampeyan wong tuwa. Tuwa kuwi pitutune digawa. Iso ngandhane kudu iso nglakoni. Tuwa pituture digawa. Iya. Guru digugu lan ditiru. Nah iki bener ucapamu. Ibarate guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Nah, iki sing salah. Lho. Wong tuwa sebagai contoh. Ayo guru digugu lan ditiru iki bener. Ya guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Iki sing salah. Lho. Guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Ya delok gurune ah, gurune iki lanang apa wedok? Lah gurune lanang pinggir pager ya iso karo kencing berdiri tur. Lah gurune wedok bukan kencing berdiri dak kocar-kacir piye? Lho kok ora mbok pikir iki piye ngomong sak omong aku ngomong ae. Bener aku iki
lulusan SD ku ya bener. Ora kok lulusan SD ngomong karo kowe iku repot sik, Dilu. Iki penontone pengalaman lho, nek omong sing ati-ati. Tapi ku malah muni iki lho. Lho ngene iki ora disiplin ya, Mas. Wong nyaine kok ana telepon iso. Waktu kerja ngene iki HP harus dimatikan, di silent. Sik meneng tak tampanane sik. Ora disiplin kuwi. Assalamualaikum. Walah cah SD, SD. Oh nggih nembe pentas Pak wonten kumbang kuwukan nggih. Wah, muni terus iki dah. Nembe pentas wonten kumbang kuwukan. Oh, SD. Oh nggih. Oh enjang-enjang jam 11. Heeh, ya. Oh siap Pak, siap sendika dawuh mangke kula ngadep. Insyaallah. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Konyik, penting atuan ngene iki lho, kacung karo tontonan nek iso dadi tuntunan ya. Waktu yo. Kerja HP dimatikan, kudu di silent. Terus rompo HP ndur panggung iki kurang disiplin. Alah wong kancane dhewe kok sendelok kok. Lah terus bengi-bengi nelpon iku sapa? Pak Jokowi. Astagfirullahaladzim. Ya Allah Gusti. Diomongi nek juguk lha apa? Pak Jokowi. Lha apa nek guyu kowe? Pak Jokowi kok nelpon badut ketoprak. Lho rantuk. Kowe ya Allah, ya. Kowe kujane paham ta ora? Kowe karo aku iki diarani pelawak. Pelawak iya. Itu penyambung lidah penerangan masyarakat. Program-program Bapak Presiden harus disosialisasikan, terutama tentang revolusi mental lo. Mangkir kalah-kalah pendidikan yang ini iki. Orang nyandak awakmu. Masa Pak Jokowi yang ini jadi melek. Ya kok diomongi orang percaya. Nanti saya masih HP ini Mas. Lah ya. Dek nak orang percaya. HP tahun piro ini iki. Lho yang penting kan komunikasi. Cah nom-nom iki lho HP ngene iki digungkal ngene iki. Ora usah nyek lah. Ya ora ngono iki HP apa ulek-ulek. Kowe ya ora duwe ae kok. Ora ngono jaman iki jaman maju ya. 2017 HP niki kudu ngene iki lho. 4G sinale le. Oh, HP Android. Anakku duwe iku. Iya androke mbokmu ngono. Sing Android kok Android. Oh, digenti. Biyen mulo ya Android. Oh. Apa HP kok Android? Merke Samsung. Samsung iki Pak aku e. Iki lho. Samsung. Oh iya. Oh, HP ngene iki kena dienggo Twitteran, dienggo Facebookan. Lho HP kok wah jaman dhisik HP ini kaya ngono kuwi. Lho ngene iki pasang tel. Waalaikumsalam. Nggih Bapak. Nggih pangapunten nembe pentas menika. Wonten dalemipun Bapak Suhadi nggih. Kancane Manol ya Pak telepon. Nggih netakaken putranipun nggih nggih. Badhe pinang nggih? Iya lan nak rombongan ya sesuk ah budal mah. Sak menika Pak. Ya mosok bengi-bengi bedol telo. Oh nggih saged Pak saged nggih. Nggih. Waalaikumsalam. Sapa kok bengi-bengi telepon niku? Pak Yusuf kalah. Lah pe ketemu sapa? Kepengin ketemu Pak Jokowi. Kene lho ben do jagongan dhewe. Yang ngene lho kene. Kene wis salehno kene ben omong-omongan. Ben omong-omongan santai pulsane ya. Angger pulsane entek tak meneng dhewe ya. Tak sawat bape. Gua yang ngenyek uang ae kiku. Gayane. Loh, gaya apa? Wong menjatuhno kancamu nemen-nemen darane aku ora pengalaman ae. Ora ngono tak tes saiki ne ben pengalaman ben ketok. Mbok tes apa? Tentang IQ. Oke. Okay. Wong itu cerdas, produktif, sehat dan berbahagia. Ya, mbok tes apa jajal? Tes IQ saja. Oke. Okay. Tak takoni. Tak takoni saiki ne. Ya. Presiden pertama Indonesia sapa? Bapak Insinyur Soekarno. Karo merem roh aku. Iya. Wakile sapa? Bapak Muhammad Hatta. Apal ya. Apal. Iya. Indonesia merdeka kuwi tanggal piro, bulan piro, tahun piro? 17 Agustus 1945. Apal tenan ya. Kowe urung mingkem aku wis roh. Saiki ne Jepara no pahlawan putri ku sapa? Raden Ajeng Kartini. Walah alah kentengen nak ngono niku wah. Iya. Saiki ne tak takoni meneh. Patih Gajah Mada itu patih nanti? Patih Mojopahit lah. Wah oh, iya. Gajah Mada punya sumpah, sumpahnya? Sumpah palapa nak mbokmu ya sumpah pocong. Tak kok mbok urut kayak tukang pijet kok. Iya, pinter ya deh. Ya ya roh kok. Piro ukurannya katoknya Gajah Mada?
iki ketok nak jelas nak utekmu wis rada koplak iki. Lah aku iku nek mbok takoki katoke Gajah Mada iku aku rupane wong meh urung roh kok. Jare apal sejarah. Lah kaya sejarah ya yang masuk akal lah, sejarah dunia. Oh, ngerti ya? Ya dunia. Sejarah dunia ya. Dunia. Kemarin Amerika kuwi, Amerika presidennya Barack Obama. Saikine presidennya sapa Amerika? Donald Trump. Oh. Apal ya. Ya menawa. Lho. Kok menawa lho? Donald Trump. Donald Trump. Perang Kuwait. Zaman Perang Kuwait. Aja sing ado-ado ah. Antara Irak karo Amerika di waktu Perang Kuwait. Amerika presidennya sapa? Ngodian. George Bush. Apal ya. Roh ayah roh ti. Irak presidennya sapa? Saddam Hussein. No. Mudin Irak sapa? Bingung neh. Masa ana Irak ana mudine? Bingung neh. Ya ora sejarah apal. Masa ana Irak ana mudine? Saikine kotoran pitik ya apa? Lencong. Apa? Lencong. Nak kotoran wedhus? Trinil. Kotoran sapi? Tletong. Kotoran kebo? Ya tletong. Nak telek kok apal kowe? Eh? Nak telek kok langsung ngengkel kok langsung apal ya? Maksudnya? Nuwun sewu mas, nak sejarah ora apal. Oh bener wong utekem telek-telek tok iki apa mari? Nak segala telek kok apal. Maksudnya pertanyaanmu piye? Lah ya iki mau kotoran pitik. Lencong. Kotoran wedhus. Trinil. Kotoran kebo. Tletong. Lho lak telek langsung apal kowe iki. Bener nak utekem telek-telek tok marai. Nah sejarah ora apa? Sejarah ya ora sing ngomong ora ora sapa? Matematika? Lho apalah? Matematika. Nuwun sewu ya. Hmm. Ana truk momot apa ki tukang metal telo ya, yeah. Tukang ngecek telo 10. Eh. 10 bareng teko colo ya. Eh. Wong mau medun papat. Pertanyaannya. Eh. Sopo jenenge sopir truk? Ose wong urusane karo kuli kok tekane kok supir truk iki? Lho ora apal nek. Ya ora apal masa urusane kuli kok tekane supir truk? Matematika. Roda becak pira? 3. Roda sepeda? 2. 2 tambah 3? 5. Berapakah jumlah roda sepeda sak Kabupaten Kudus? Bingung nek matematika ini jare apal lho. Ya ora bingung ale wong kok nyensus roda kotoran pitik apa? Lencong ngono. Kotoran wedhus, trinil, kotoran sapi, letong. Lho angger telek apal. Angger telek apal matematika ora ngerti, genti sejarah ora ngerti. Iki aku sing takok. Angger telek langsung dijawab. Genti aku sing takon. Lah wong pikiran telek-telek tok. Aku takon iso jawab ora? Lho, wong SD ya takono sak angel-angelmu. SMA tetep iso jawab. Oke, jajal aku sing takon rasa angel-angel. Kandhane. Sing terkenal ning Kudus ngene iki, ning kene daerah Mulya, Mulya Colo sing terkenal makanan atau jajanan atau buah-buahan sing terkenal apa? Ayo. Terkenal kene iki ganyong. Nah. Nah, iki apa parijoto? Pecel pakis. Pecel pakis. Jenang Kudus. Jenang Kudus. Nah, pertanyaannya, ya. Yeah. Pecel pakis ki mangan badhe sogati karo Bu sapa kene iki lho? Bu. Ya, mbak iki lho. Pecel pakis ya. Karo Jenang Kudus iku enak ndi? Ayo. Nuwun sewu, aku pertanyaan aku gampang. Nah, aku seneng Jenang Kudus. Jenang. Aku seneng pecel pakis. Aku pecel ora selera. Aku sak piringmu diwenehi ora entek. Nak jenang iki wah. Ngene Pak Hadi? Pak Hadi iki sesuk digaweni jenang ngene iki. Kowe kok ngremek-ngremek ngono. Lah seneng aku jenang kok. Berarti jenang karo pecel enak. Enak jenang. Bape kowe bar ngrasakno? Pecel-pecel ora entek pedes aku. Oh, berarti enak jenang. Enak jenang. Pertanyaannya? Iya. Lah nak jenang karo telek? Ya enak jenang. Oh, nak ngono kowe bar badok telek. Ora apa-apa. Lah aku ora mau utek-utek kok. Lah kowe sak telek-teleke mbok gaglak kok. Ora masalah, ora masalah. Ora masalah. Sik sing masuk akal nak takon sing masuk akal. Lho, aja ngawur. Lho kok ngawur maksudnya piye? Lho sing mbok takone jenang karo pecel kok. Jenang karo pecel iya. Iku logikane nak ndi? Enak jenang. Sebabe kowe bar mangan. Bar ngisi pecel. Bar mangan pecel. Bar mangan pecel. Mula iso bedakno. Iya. Lah nak jenang karo telek. Enak jenang. Berarti kowe bar mangan telek. Wes. Mulane tak kandhani kok. Lha apa aku mangan telek iki?
Wong-wong kowe karo aku ini dituntut rukun memberikan pandangan bagi masyarakat. Iku lho contohnya Markonyek karo Konyil ki rukun. Iya. Rukun kuwi mengalahkan segala-galanya. Mulai iki ujube Bapak Suhadi sama Ibu Sri ya. Netake putrane Mas Jaki ya. Bisa migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Amin amin. Sebabe telung perkara sing kudu digandoli. Ya. Siji sedekah jariah, telu ilmu sing manfaat. Loro ilmu sing manfaat, telu putra sing soleh. Ya. Ya. Termasuk DJK iki moga-moga dadi putra sing soleh. Dadi putra sing soleh, sing somben iso mendem jero mikul dhuwur karo wong tuane, ngono. Mula dadi putra soleh iki gampang. Kok gampang? Sejak dini ditepone pondok pesantren ben digolo wentah ngenani tata agama. Angger komondok insya Allah dadi putra sing soleh. Ora mesti lah tanggaku dhek iki mulai komondok kancane mendem kok katut mendem. Ora padha. Lah iku pengaruh lingkungan kuwi. Ya ora ndelok mondoke nang ndi? Mondoke nang ndi? Nang Mardi Rahayu wis seminggu e. Kuwi setruke kumat kuwi. Ngono wong-wong wong pondasi untuk menjadi soleh ya memang dasarnya nak wis gedhe dititipno nang pesantren. Pesantren. Ngono. Ning nak sing asine ora iku. Lah Pak Hadi karo aku jaman aku main ning ke jagung-jagungan. Lah gek gaene Dik Jeki njaluk warah aku, njaluk doa aku e. Karo Bu Sri? Iya, biyen aku pas main ning sekolahan kono iku. Lah jagongan Mas Konyek kula pengin di anak lanang pripun nggih dongane tak dudoi. Tata cara agama ku ana dongane. Gawe anak kepem ngawur, anak ngawur dadine tetet nek ora percaya ya. Pakane mendem kue misale teko ngetoprak mendem. Mendem ya, pakane mendem. Ya contone misale pakane mendem, teko mendemne. Eh tekan omah bojone diwori pluk ngono ya. Ya titeni ya titeni, sing ngono iku titeni. Sok mben anake lahir 90% mesti kelakuane nurun pakane. Lho, iki titeni ae. Faktor genetika. Faktor ya? Genetika cara biologi. Bapake ra gelem tirakat. Ra gelem tirakat. Nek nak gelem tirakat nganggo aturan agama kaya Dik Jeki ngene iki Pak Hadi, insyaallah barokah. Ngono. Dadi ana carane ya, Mas. Ono ra sunah rasul ana carane ya. Ada orang ngawur. Ya jal piye Mas iki? Lho, karo ngaji iki ya. Ya carane golek dina sing apik ah. Oh, golek dina ya. Golek dina sing becik, nek apik gawe-gawe aja ngawur. Dina sing apik iki apa ya? Ya nek wong Islam sing apik ya malam Senin utawa malam Jumat ngono. Dinggo sunah rasul. Ya aja gawe anak dina Minggu. Sebabe tutup. Iki wong wedok apa sekolahan? Diomongi kok rapet. Minggu kok tutup. Diomongi ra percaya. Nak malam Senin sampean lahir insya Allah cerdas bocahe. Oh. Nak malam Jumat insya Allah lahir ahli ibadah. Oh. Ngono? Ya mau dina tok iki mau. Ya ora ya nganggo laku ah. Kowe karek jikuk dina apa? Cara ngene Mas. Cara aku ndek karep kepen duwe anak ganteng ngono. Ganteng ngene. Ganteng ya gampang ah. Ya iya. Sregepa maca surat Yusuf. Oh. Cara kepen duwe anak ayu, wacakno surat Maryam. Loh gampang. Cara kepengen duwe anak cepet lunga kaji no. Wacakno surat tanah. Ya kok surat tanah? Nah karena saya hektar buat dol gak mangkat kaji. Wong urusan gak anak kok nurut-nurut lah apa gitu. Gila jenenge kaji dol kok omah. Loh. Adol bengkok karo omah. Ono aturane kabeh ngono lho yen. Kowe iki kok dina apa sing becik? Cawane ngene iki malam Senin. Malam Senin ngene iki ya. Malam Senin. Ono aturane. Iya. Sing lanang sing wedok nak sesuk ngene malam Senin, Minggu isuk ngene iki mang poso dhisik. Esok emang poso sedina nganti maghrib. Ngono. Bar poso terus sholat maghrib, sholat bar poso sedina terus buka. Buka. Bar buka sholat maghrib, sholat isya. Ya kewajiban. Ya. Nak bar sholat isya, ini ki kakunge sing lanang, upa mau mamur yo, metus delok neng colo. Lapa? Tuku kuku Bima loro dok bebek papat. Lapa deh bu guyu. Orang ngono. Kok anggo jamu barang? Lah awak dhewe persiapane lho kowe mbok gawean are. Lah rene mbok ploro kok. Sunah rasul e. Sunah rasul e. Pendhe putra saleh. Lah ngono. Heeh. Dadi rino iki mang poso sedina, magrib buka, bar buka salat magrib, salat isya, bar salat isya sing lanang jret mangkat ning colos delok. Tuku kuku Bima loro ndok bebek papat. Kemeringet awake. Nak bar kuwe jamu. Awak iki lha opo kemalen? Kowe kok kurang ajar kok iku. Engko tak praktekne teko omah. Lho praktekno ya praktekno aja aku sing mbok usul-usul lah. Kowe ku roh ora ning Jakarta, Saiful Jamil kena 4 tahun, eh. Sembrono ngono, Mas. Aku lagi ngerti ki tata carane.
kepengen dhe putra soleh atau soleha. Lah iya, ngombe kuku Bima loro ndok bebek papat. Persiapan. Wes bareng ngombe jamu. Suasana rumah wes rada sepi. Sepi. Awak wes semangat panas dipersiapkan segala-galane. Iya. Apa ini tidak nak wajib? Itulah apa? Ah, ojo ini amuh aku. Langsung. Bar ini tidak nak kewajiban. Ya. Apa ini tidak nak kewajiban? Belak wundu dhisik. Lho, nganggo wundu. Lho iya. Wundu kuwi tujuane nek Gusti Allah paring ridho sok ben lahir bocah, raine ben cumlorot kaya pasuryane Kanjeng Nabi. Oh, ngono. Wundu dhisik. Bar wundu. Bar wundu. Apa ini tidak nak kewajiban? Wacakno Fatihah ping 3600. Insya Allah dituruti karo Gusti Allah. 3600. Mongko bar jamu. Lagi oleh ping 50 keturun sampai esok. Ana dongane nyel. Ora sida iki mau. Ngene iki maune ya kulehku ngaji, tak tularno wong iki ngelmu. Muga-muga bermanfaat. Iya. Dongane ngene lho dongane. Wis diapalno ae. Assalamualaikum ya Babarohmah lagi nindakno kewajiban. Insya Allah nek Gusti Allah paring rindo dadi bocah sok mben sing bermanfaat bagi orang banyak. Ngono lho. Oh, ngono. Ngono. Nggih. Nggih iki mau idam-idamane ya. Telung perkara sus sampai lali dicekeli ya. Tak golekno penyanyi sih. Oke. Okay. Ini saatnya kita memenuhi permintaan yang tadi belum dilayani ya. Mau ana sing juragan kecik. Iki mau njaluk masa lalu nanti dilayani bersama Ngesti Budoyo. Silakan request lagu. Ini Pak Suhadi nanggap ketoprak rinolan wengi ora mung kanggo keluargane, kangge panjenengan sedaya tamu undangan terutama. Cipokna penyanyi. Niki bakul pete iki. Bakul pete apa? Eh? Iku ora bakul pete. Lagi? Wong wedok itu jangan dihina. Oh ngono. Nak kowe ngasih ngina wong wedok dosane gedhe. Eh. Wanita itu adalah tiang negara. Ya nak wong lanang ya tiang jaler. Pamluk lambe. Maksud e iki harus dihargai karena punya predikat yang luar biasa. Ngoso. Mbak Uut sini. Malam hari ini kamu pakai gaun merah ungu. Kok bangkeam kok ilang nanti? Malam hari ini pakai parabola kelihatan cantik sekali. Parabola? Iku ora parabola, iki kotoran wedhus mau lho. Ibumu bakal rujak. Pak tahu, Mas. Aku sanggup mengulek-ulek hatimu. Lho niku ora pengalaman dagelan kaya kowe wis gak dong ora tekan ngono wingi. Lah SD kok pengalamane teko ndi? Jajal buktikan piye cara kamu merayu. Dik Uut. Iya, Mas Donye. Kamu cantik sekali. Bapakmu pegawai PLN ya? Kok tahu Mas? Kulo dek, kan nyetrum cocote iki lho. Tuh hubungannya karo PLN iki lho apa? Wajahmu selalu menerangi hatiku. Oh. Di Uut, seandainya kamu menjadi laut yang biru, aku sanggup menjadi kapal dan nahkodanya. Maksudnya? Selalu kembul-kembul ning dhuwur lautan. Aku dadi iwake ayo. Apa? Nyerondoli kapale aku. Iwak ra ndek isin. Iki ra nak kene dadi lautan. Lautan. Lah nak misale Mbak Uut menjadi bunga yang indah. Jika Mbak Uut menjadi bunga yang indah, aku sanggup menjadi kumbang atau tawone. Maksudnya? Selalu tak entop, tak entop. Aku jadi cah cilik aku. Apa? Tak ngebyok raimu. Lah nak Mbak Uut ini menjadi kompor. Mbak Uut menjadi kompor, aku sanggup menjadi cerete. Maksudnya? Selalu mangkring ning dhuwur kompor. Lah nak cerete bocor, ngetiri kompore. Lah apa kok kanggo kendhiran barang? Lah wong ceret kuwi pilihan sing bocor lho. Mbak enak anjen kowe memang pertanda kamu cinta. Iya. Upamane lho iki. Upamane lho ya. Iya. Delalah bengi iki Gusti Allah paling rindo. Iya. Terus tiba-tiba Uut terus seneng kowe ngono kowe piye ya lho. Konye iki lho. Apa pemane kene seneng karo kowe terus kowe piye? Lah nek aku nang siap ae. Siap-siap. Lah nek kene ibune entuk bapake terus awakmu piye? Lho karek kono piye ngono. Lah iso piye-piye lah nek kene gelem kowe piye? Lah iso meteng apa ora? Eh. Apa iki hubungane kok karo meteng-metengan iki? Lho mong perkembangan keturunan iki penting kok. Ngono. Wong wedok ora iso meteng ae majer no. Bapak Ibu tamu undangan yang hadir yang rawuh ini monggo untuk dihibur dikasih sebuah lagu. Tadi permintaannya ada apa? Ada pesan Mbak Uut. Nah.
Kang Konyil, ya. Iki mau aku njaluk wis nyawer ora dilayani. Oh, iki mau lho juragan kecik. Heeh. Njaluk lagu apa? Masa lalu. Oh, masa lalu. Masa lalu. Ngono lho. Aku ora seneng aku masa lalu. Seneng sing lagu anyar. Apa? Tololet Om. Kok tololet Om lho. Lagu sing anyar ya koyo suketeki. Aku tak sing mlumah. Aku mundur ora iso mbayari. Lambemu tak. Awu rae. Ayo. Bojo loro. Bojo loro. Jambu alas. Oh, jambu alas. Ngono, ya. Sik tak bukake nganggo jambu alas. Ya. Tak bukake nganggo jambu alas memenuhi permintaan karo ibu-ibu sing lagi masak. Nah. Ibu mau masak walah ya. Sambel, Mas. Hah? Sambel. Apa ini lagunya ya diaturi siji permintaan. Tak buka dengan jambu alas. Jambu alas datang. Ya. Bersama Ngesti Budoyo. Asik. Nggih, sugeng dalu sugeng mesani pagan gerbang Ngesti Budoyo. Salam nyebon Mas Konyil so Mas Konyil. Moga digoyang kumbang.
permintaan dari ingkang masak ya. Nah, saya masak. Lasak lagu apa? Ada apa? Tim ngitit. Oh, tim ngitit iya. Tim ngitit ngersakan cidro. Cidro. Ya, nanti iki ono acara putri-putri kabeh ya. Ya. Mono suka. Bareng langsung dindangdutno. Sing cawedo-wedo engko ditokno kabeh. Permintaan lagu dilayani satu persatu. Awak dhewe dicukup rosmene ben ko full dengan lagu-lagunya. Full dengan lagu-lagu ya. Bar iki terus diwalik ditukokno lagu-lagune ngono. Iya. Kekurangane awak dhewe mbok menawa ono kesalahan jaluk pangapura sane padha sesanti Mas Konyil. Nggih. Sesantine awak dhewe hidup dengan seni kita akan indah. Hidup dengan ilmu kita akan mudah. Hidup dengan agama kita akan terarah. Nah, kurang lebihnya mohon maaf billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo-monggo Gus, monggo. Lho. Nun sewu. Kok ngagem busana kasatriyan wayahe adat ketok ganteng. Aku nom-nom aku biyen yang ini. Nom-nomamu kuwi biyen ngene iki aku. Nom-nomamu katokmu suwek ra mbok jahit blas ngono kok. Maune ya tak jahit. Terus bedah. Kok ora kaya padatan Gus Damar Wulan. Nggih. Mbok menawi kula menika ngriju dhateng sampean. Oh. Ora dadi apa. Mong aku takon kok ngiki nek ora kleru iki agemane Gusti Patih mau doro biyen ya. Menika agemanipun Kanjeng. Apa wis oleh palilai ibumu? Menika dawah kalaresan sampun pikantuk. Palilaipun eyah. Heeh. Pramila. Dawuhipun eyang kang supados kula tumuju wonten ing Praja Majapahit. Oh. Supados pados damel. Oh, golek gawean. Oh, iya. Kula kersakaken sampean pinjer. Oh, anu melok teng Majapahit. Iya. Lah iya monggo. Ya ngono ayo bareng-bareng ayo. Ha iya. Ha iya. Thank you.
eding padha rata. Nggih, gandeng niki mau dalu sampun dalu sayang ya. Heeh. Iki mau lakone lakong pamundutan sithik eding padha rata. Butuh awake dhewe nderek mangayu bagya nglipur pengalipun piyayi kumbangkuan. Nggih. Sadaripun kula ngaturaken sugeng dalu sugeng mirsani Pak Gandeng Ngroprak Ngesti Budaya ing ngandipun sesepuh panjenenganipun Bapak Sukardi ugi kabulan tabinipun Bapak Sutris. Nggih. Niki katimbalan wonten kumbangkuan wonten dalemipun Bapak Hadi dalem Ibu Sri kanthi acara wani matur khitan ngitan ke Dezaki. Nggih. Mugia anggenipun nimbali Pak Gandeng Ngroprak Ngesti Budaya kanto kanugrahan saking Gusti Maha Kuwasa mugia tansah sehat kemawon amin amin Allahumma amin. Tasen derek lek-lekan sesarengan kalih Ngesti Budaya sadenipun kunjuk Bapak Ibu piyayi kuan nggih kula sekeluarga Ngesti Budaya ngaturaken matur sanget niki mertandakno ndok nak Bu Sri dalah Pak Hadi iki rukun karo tangga teparone senajan rontok wengi jam 2 ndok heeh tasen derek lek-lekan nggih niki tasen kepengen dangdut napa langsung campur sari. Waduh dangdut. Oh ngono ndak. Iki mau ya pamurtan saka sing aku angkerso bojo loro ya durung katuran bapake Cidro. Oke, tip ngire Cidro. Juragan kecek. Duar. Masa lalu nggih. Iki mau ya nek atensi ya coy ya. Tak buka dulu. Alhamdulillah ndak. Ono imbuane ndak. Dia mau nggih awan 130 rotok ndak. 10.000-an. Iya, ada atensi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam nggih. Saking Bapak Rasmin nggih. Teranggang Wetan RT 02 RW 05 minta lagunya ada Sambal Kemangi dan juga Perawan Kalimantan. Oke, terima kasih ya. Yo, permintaan satu persatu langsung ditancep Mas Niko, semakin malam semakin meriah. Yo, bersama artisnya Ngesti Budaya tak tampilkan yo yang belum tampil bersama Dedesi. Perikit yo, monggo. Blah blah ya Allah. Tampilkan artis Ngesti Budaya ada bersama Dek Desi. Iya, ini permintaan dari Bapak Rasmin Sambal Kemangi Perawan Kalimantan Bojoloro Cidro masa lalu. Oke. Desi. Piye, Kak? Wok. Wok. Ayo kandhane kok bocah kok buwonge kok kaya tampahe Bu Sri. Godine ra karuan. Ora apa-apa ya ndok ngene iki mertandakno nek diingoni bojone ya ndok. Ayo bojone cuwili ya sing wetok godine ngene. Iya, Desi sini sayang. Yuk, nderek mangayu bahagia. Ada 4 atensi harus dipenuhi sayang. Ada Cidro masa lalu, Sambal Kemangi dan juga ada Perawan Kalimantan Bojoloro. Ada terus PKE ya, Mbak. Ya Allah. Penyanyi ketoprak. Aku ndredeg ana ngene iku ndo. Ya ya, ada Perawan Kalimantan bersama Ngesti Budaya. Ya, permintaan dari Bapak Rasmin ya. Bapak Rasminnya mau duet monggo lho, Pak. Monggo duet kalih Mbak Desi. Ini ada cowoknya.